Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura, arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe sing ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe lek tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek tapa nendi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabrangan namanya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono ndak takok kowe ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kowe duduk Manangunung goleki rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes. Meneng wae Pak, nek payu larang tekke Pak. Ora apa-apa, ya. Ya ta ya. Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati kowe malah kene lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Petruk Kanthong Bala Padhararja sak paklamu Petruk Kanthong Bala. Pangestunipun Rama Semar wilujeng Pak. Bekti kula katur nggih Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak tampanana dayanana uripmu Petruk. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Rumeketing Werdaya saestuan mawakana cahya nur cahya daging rakayuwanan. Pangestunipun Bapak dayanana
Gesang kula nggih Pak. Iya prayogakno nggonmu ngadhep. Sampun boten kirang prayoga nggih kula ngabiyantu kersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padha raharja sak praptamu Ndara Bagong. Pengestune Semar, lah ra tenan. Lering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pengestuku tampanono ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni, bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara kersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah gene iso basa, iso iki tok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar, sampun mboten kirang prayogi Rama. Nala gareng dalem Pak. Petruk wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan Karang Kadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestokaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jaragan bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengengi babakan Karang Kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada maju le dosuwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karang Kadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyun ngapunten lho Pak radi majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak radi majeng anggen kula sowan. Nyun ngapunten Pak radi majeng anggen kula sowan. Iya cah telu tak keparengake dadi gewis. Kene ndang cek-cek nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha. Nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhut sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun inggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengening. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda dandan-dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake, duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan, ya jenenging padukuhan ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike
kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambaran ikhlas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok, ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik, sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki apa to? Koringakasa iku to. Goblok kabeh. Koringakasa ki pintu langit. No. Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar tek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya, ning iki kudu gumregah, kudu nduduk marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendi-ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale bantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngumpuli karo liya-liyane, papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi kang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar omongane terus ngawur. Nek ora ngono, nek ndi kok ming lakon Bagong buta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jelek nganti aku. Kowe serik ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi wis nonton Bagong buta wis jutaan lho, Gong.
Ora mung ning Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep merol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nek kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula nolo Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh. Ketua pemuda kok golek. Wah penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Iki bangetan kok, Gong. Aku karang saiki mbok, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah enom-enom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Masa kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Dilumpukke Wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengki kula kandhanane supaya cancut gumlegut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih. Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Sidhem jroning pasewakan wadya gungkan posabawa berbuti mandana raras adalah gawe kaget ngantos tratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya kek Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha. Pamujiku katur ya kek. Nggih kula tampi. Ndadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Yo, Kiai Semar Slamet Prabaku, aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki ming batur, kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kuwalat. Ora, Kiai. Sembahku tampanono. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ndarantarja wilujeng Den. Yo, Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndarantasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa rek. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku tampanono. Nun nggih. Ndarantarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun nggih. Ayo Truk urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula. Ya Truk tak tampa. Pangestuku ya Truk nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den.
Ya Pitruta Tumpa pangestuku Tampanono. Nggih. Ya, Gong. Sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjong nggih, Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh. Iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya. Bekti kula nggih, Den. Ya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Karada bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu. Mundi? Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa, Den? Antarja kuwi ora apal rondarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk e. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjong nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing duwe kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa Nawala saka Kakek Semar. Londene surasaning Nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempiak kurang cagak, kakean gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Igu partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning igu partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana probaya. Welo. Ora nggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya, mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng kuwi
Wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Mula awak dhewe kudu wani ndandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Yo kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya, ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti bangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku saguh, ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana sinuwun damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa sami wilujeng rawuhipun den. Yo Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudya sawaku katur ngersaning Kakang Nayataka. Nggih kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nula garing tak tampa pangestu Tamanana. Niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong belum tak tampa pangestu Tamanana. Oh nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tamanana, Bagong. Niki sanget kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon ya. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan. Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para brahmana winasih sewa sugata miyang para nipuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk niku momo nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin
Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita nglawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura kene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara ati mau tak matur marang Sang Hyang Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang gak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala, sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa, dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal.
Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lho. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapiye. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe katon nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabrangan namanya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk wae ora? Aku jenenge duduk Manangunung. Wis rasa cerewet kok ngono ndak takok ora. Golek rondo wae. Moh. Kowe duduk Manangunung golek rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda pancen warga nggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes. Meneng wae Pak nek payu larang keke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati kowe malah kene lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Kudu. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lak kewanen Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe. Nan ora baen-baen. Aku ora ngerti karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, lah dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dene Baladewa? Woi, Blenal, panamane jajan sebentar wae. Wani arep lagi ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepeleke ora. Gong ku ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Tru. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis.
Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja angu-angu lho, Pras, nganti ngono. Kok nek koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Ngono. Iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, manusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon tuh sapa kira-kira kuat nadai Kiai Nenggala, Kiai Kalogoro Barat. Biar. Ayo, kek pusakamu kuwi tokke, Gong. Isih kendho. Ayo, Kaki. Nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tanpa ana Baladewa. Kowe meparangi aku nggone mbayang Semar Badrana aja kelakon tuh sapa, Gong. Nek ngendi papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong. Ngapa kok mundur? Teratapan ya aku. Terus? Oke. Isin ditonton karo Petruk karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadetayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu. Moto pengen. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badrana. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamondo Kiai Semar Badrana nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasim lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Gupi Arsa Ngrayang Lurah Semar Badrana kena dayaning Lurah Semar Badrana dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetran daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Wis omong to, Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Lha kok sik Petruk kok mati. Ben Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati keleng aku kae.
kejelupan cah. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata Jlamrata? Iban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lho kare. Macak pancak bundakmu jebol siramu. Aduh Gong Ren modar aku ora dadi colke ampun kaya ngaten iki Dara sampean kenging napa Go sampean kenging napa Mit Kang apa Kakang ora prayitna aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok ning alus ya ana sajahe Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk mbah Petruk aku ora ngerti apa-apa kok cetha lagi teko kok cek gulune ditekan dilarak kalau mencinge pindah aku njaluk ngapura wis lho rasa dadak iki Kakang Garukaca mau diangslupi lho sing angslupi sapa balane Bathari Durga oh niki pun sadar derek wis Bagong mau ya heeh nggih napa nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan mripate abang ha iki mati derek tajar gak semono kok ngapain jare Kang Slupan wis mau ya nyok antel sisan jarene Kang Slupan kok jarene wis mari kok ya wis mari tak kira nek isih Kang Slupan iki bebayani lho terus nggih kowe mlayu ning omah kono terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit nek ngantiku demit ora do diusir karang kadember ora tentrem saniki nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu ya Gong ya Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Darasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti
Wis kuwi. Anggrana Jim setan. Kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing Piye to? aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke eling ngapalke iki. Teguh nang ngene Yuwana, terus nang ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana nang gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke awake dhewe kudu gareng meneh di gareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kajempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti ah mudan. Apa sak? Halalala. Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Teguh Yuwana slamet, slamet utang Teguh. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ya aku. Oh, kaya demet e bokongmu. Gong gila Gong. Gila Gong demet Gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, Pinokio. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora igo. Teguh Yuwana. Dian, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot biasa ora. Pancak pundake jebol mulune.
Aku arep njaluk Semar. Liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwono. Oh, Bapak. Sapa-sapa arep dirapali, sapa-sapa arep dirapali. Paliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Cinciripit cintrisi lambe iki nek lambe elek soprek ngandian lambe elek salah kok salah cinciripit cincirip oh aku muni cintrisi aja kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate cinciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, Bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kana minggat kana. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye kok? Mah aku. Adi cekel ra kenang e. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho, iki demit e, Kong. Iki apik. Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kuwi iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Ren. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apa iki? Arep tak ngu. Wardi ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate.
kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, Kanjeng. Kowe ngapa ya kalau menjengi munggah medeni? Ora aku. Aku haus. Haus yo apa ora? Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Wah, dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar das lu kok. Endi? Kowe lah. Kowe bunga to? Bunga aku. Barang ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho bro. Demit kaya ngene aku sok melas. Yo, iki yo ora disanak, ora dikadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho Gong. Ora ndedulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget aku. Ih. Rasane kaya kepiye no? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem lho. Siap menembakkan. Yuk ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Aduh. Wah dengkole. Anak-anakane pancen senengane to. Kon gresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku bisa. Enak ora wong tuwa tak keplandase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe til. Waku ora.